Gawe kowe bubar karo pacarmu kaya bledose mercon iki. Pancuk. Lah piye arane wong kok iso poso-poso? Kowe poso berenge? Poso Islam Mesir apa ngene iki. Leh, kowe poso. Ora sahur cok mandungi iki ra sahur. Ya ora sahur. Wis sego. Lah geragam rene. Jam ngene suwi kok. Lah piye iki penake, Cok? Endi? Kono budi kita iki kono yo. Endai be. Ayo. Lemes, poso ora sahur lemes iki. Kan karo teni buka nek. Teni nek dur-duran kan masuk nih. Poso ya. Kuwi tadi ya bajul. Wah, gene. Poso. Poso. Ada ketinggalan. Kowe karo pacarmu bubar kaya gedhose mercon iki. Sumedhi. Gawe kowe bubar karo pacarmu kaya gedhose mercon iki.